Sang Panguwasa Tegasang Maha Prabu Jagalabirawa ngawe saking Rawadya Bala rebabah pindha ulating kaho. Ril tepung ngebaki pedang agung guwa seluman nenggo praptaning Sang Maha Prabu Jagalabirawa kesaru praptaning para putri-putri ento Cimandra Pindha Krisnabana pangaribawan
Pratandha sedaya putri Rebda ing budaya nengga krataning Sang Maha Prabu Jagalabra Lamak Bantalayata Cendra Pindha Baris Prajurit awon prajurit awon jalan timuluku
Maturnuwun. Kula iso panjenengan tansah peng-pengan. Estu manik kala raja dewaku. Diajeng kathahipun Kakang Diajeng. Kula dawuh Kang Mas. Dewa Bathara. Prajurit. Krungokke swaraning adhiku Jagalwadi. Wah, swantenipun legake bijil. Woi, sinten sing boten tenyoh yen nekatan. Ayen ora ana sing trenyuh dudu adine Prabu Jagalwadi. Iki to Kang Mas. Diajeng Jagalwadi. Kula Kang Mas. Diajeng Jagalwadi. Kula Kang Mas. Yen aku ngrungokke swaramu Diajeng. Pidaning gembreng kecepit bokong bating kebrompiang Diajeng. Kecepit bokong to Kang Mas. Ya kowe mau renyah ngono lho Diajeng. Nanging mboten kakok-kakok nggih. Ora Diajeng. Lah bokong lek gedhi lek mlaku ora ya Kang. Aku ira bokong ngempit kodhok to Diajeng. Diajeng Jagalwadi. Iki kula dawuh Kang Mas. Cahayu cah denok cah debleng. Kayune setampah mubeng. Tak gendong ora tak duki ento ora mangsa rendeng. Diajeng Jagalwadi. Iki kula Kang Mas. Ayune endi Diajeng? Lho. Santik to Kang Mas. Kuwi ora ayu meneh Diajeng. Letus pundi? Kuwi kemenyek Diajeng. Kan ya kemene iya cantik to Kang. Lah iya to, ya ora Adinipun tau. sinten? Prabu Jagalabirawa. Iki. Diajeng Jagalwadi. Iki kula Kang Mas. Yen to mirsani ngadi-adimu Diajeng. Pindane kembang kanigara pating kemerlop lho Diajeng. Banjur rahasiane ngadi-adimu kuwi Diajeng. Pasuryane bisa kaya ngono ki nganggo wedhak apa Diajeng? Menika wonten rahasiane Kang Mas. Adik-adik kula menika angsal kiriman wedhak saking juragan wedhus. Juragan wedhus. Iki juragan wedhus Kang Mas. Mereke wedhak blus. Hai, kok blus. Alah iki Kang Mas sing marani. Wedak kok wedak. Glowing niki. Apa iya to Kang Bos? Alah Masa jenenge blus? Iso dong. Blus apa? Wedhak blus sing ngene-ngene. Blas. Blas Kang Mas, ngene digantos kunan. Blas piye? Mau blus umpone dados sakniki blas. Ngono ora ngagodak. Nggih wedhak niku wau namine riyen kan lak riyen jawane Oh, mereke blas ngono. Beda karo aku Diajeng. Tas pundi Kang Mas? Wedakku cap gunung Diajeng. Piye to Dik kok cap gunung? Kok cap gunung niku terus pundi to Kang Mas? Gunung apa? Gunung Gamping to. Lah napa mboten nonyot kabeh jenengan niku? Ayo kuwi. Ya makane dhewe. Raine pun kakang padha mepet Diajeng. Ora ngono. Salah wedak. Piye to sampeyan? Sing kleru ki kowe to. Boten lho Kang Mas. Kula pun paringi dawuh marang adik kula niku. Tak kon kok ne wedak malah wedak cap gunung. Lha kula pun bisa ngeten lho. Jagal Sari, kok Kang Mas iki tumbasno wedak merek payung. Lah kok dadi gunung iki piye to? Lha nek sing merek iki sing apik men mundak glowing ngono lho Diajeng. Lah nek dene jenengan merek napa Kang Mas? Aku roh Kang Bos. Apa diajak? Panjenengan di wedak sing pon kliwon niku to? Pon kliwon ora Lah setik ki ae tak wae. Ki sing adae warnane merah muda nek Ayo kados nek kula niku pon kliwon. Kliwon lho Kang Mas. Sing dawa kuwi lho Kang Mas. Skincare ngono lho. Oh, Kang Mas jaluk skincare diajeng. Mindah yo Diajeng. Atus pundi Kang Mas? Yen to pun kakang nganggo wedak skincare
sekingker wah mesti wae akeh rondo sing padha kayuyun Kedanan kalian jeneng Brawan padha kedanan ya Niku jelas niku. krana glowing kuwi mau ya Glowing. Lek ra marah padha mlayu Kang Mas. Loh, kok melayu Lah sampe kok. glowing soleh ku mesti sampean nang Kang Mas. Enten terusan ae. Ayo ning ngono ra sedo nganggo skincare kuwi mau cukup cap gunung gamping kuwi mau Iki biasa. mau lepon bagus dengan Kang Mas. Diajeng Jagalwati. Ki kula dawuh. Piye wartaning kumpuling para putri diajeng? Para putri menika derek sowan. Mboten wonten ingkang nangkir saking Pasiban Agung lho Kang Mas. Yen ngono diajeng Jagalwati. Ki dawuh. Kabeh para putri aturna lungguh kepenak ya diajeng. Ngesti dawuh Kang Mas. Adikku Jagal Yuda. Dawuh dalem Kang Mas. Piye wartaning kumpuling para prajurit? Nggih kabukten. Menani kembalipun para prajurit satata najan to kula sak menika gadah prajurit enggal. Ming najan enggal mboten kalah kalih negari-negari itu. Mangke kenging dipun todhi. Ngono ya. Aiki. Yen ngono sawetara tatri lungguh sing kepenak. Kanthi becik sowan nira marang sira anengar sing
Kados ngaten menika panabrama ingkang kula aturaken Mas. Jagat Dewa Bathara diajeng Jakal Sasi Kula dawuh jebuling diajeng Jakal Sasi wis fasih. menika rak nggih atur piwulang ingkang kok jagal. Ngono to diajeng. Leres, Apa Mas. bener to diajeng Jagalwati? Nah, kira Kang Mas dengan Kang sampun semerep buktine to Kang Mas. Yen ngono pun Kakang ora kleru. Duwe Kadang Jagalwati pasuryaning ayu yen to mimpin kabeh para putri ora gawe gelag-gelaning atiku. Mula saka kuwi adikku Jagalwati. Gitu loh Kang Mas. Aja tido-tido, aja alih-alih nggonmu ranata kabeh para putri Prajaga Seluman ya Ki. Iki Kang Mas. Sawetara lungguh sing kepenak Isti dawuh. marang sira adikku Jagalyuda. Dawuh dalem kados pundi. Sira sunduma dadi warangka dalem aning Prajaga Seluman. Banjur kapiye nggonmu jaga kasugenganing Prajaga Seluman. Menani kasukjengan katentreman kamulyan pun radon menika sampun boten wonten ubidu. Kaping kalipun surake kawula alit tansah sayuk sayuk dhumateng panjenengan. Jagat Dewa Bathara adikku Jagalyuda. Nggih dawuh. Kabeh kuwi mau mung saka gedhening kawicaksanamu. Konmu ngrangkul uriping kawula. Ning ingsun mungling marang sira. Kados pundi. Sira aja beda-bedake prajurit antaraning kawula. Senajan kawula sing mapaning adoh Ratu Cedhak Amowatu. Yen to gedhe lelabuhaning tumrap Prajaga Seluman, sira kudu maringi ganjaran. Ning koso balining sira aja mawas mantri bupati. Yen to duwe kaluputan kudu mbok paringi pidana jumbuh karo dosa kaluputane. Ampun kuatus Pak menika Kang. Menika sampun dados tanggal jawab. Sawetara datune lungguh sing setata Estu agen. uga marang sira adikku Jagalpati. Kula dawuh Kanjeng Sinuwun. Sira pinangka sapuh kawating Prajaga Seluman, kabeh pawartaning nggonmu ngranata kabeh para prajurit. Bagian kula mimpin sedaya para prajurit. Sedaya boten enten ingkang mujiwani panjenengan dalem. Rumangsa bombong jroning atining ingsun sawise aku ngrungake atur pelapuranira. Mula saka kuwi adikku Jagalpati welinipun Kakang aja tida-tida nggonmu ngranata kabeh para prajurit. Maju munduring prajurit Seluman tak bodhake marang sira. Panjenengan boten sah kuwatos. Sedaya sampun dados tanggung jawab kula, Kang Mas. Bagus. Lan kowe adikku Jakal Sraya. Nggih. Dawuh katimbalan kula, Kang Mas. Piyen Kang Mas
Niku kok artinipun panjenengan jare setunggal niku kok pakutone kok modele ngoten to Kang Mas. Kaya kuwi lho. Dipenake to. Ngeten lho Kang. Niki Ngoten iki sampun. Kang Mas. Asmanipun pating menika Tungtung Sahur jere. Tungtung sahur piye to? Wonten tompele niku. Pun kegeden lho Kang Mas. Aku iki piye to? Becik tumbas malih Kang Mas. Aku iki luraing Tamtama Prajaga Seluman. Yen to nganggo sandang penganggo kirak yo sing apik. Sampun apik niki Kang Mas. Lho, Jagal Sraya, nggih dawuh katimbalan kula Kang Mas. sira pinangka senopatining Prang Prajaga Seluman. Kabeh pawartaning nggon Pranata kabeh para manggala yuda ning Prajaga Seluman. Kang Mas Prabu. Anggenipun kula jagi wonten ing tebes wiri praja. Menika boten wonten ingkang kekurangan setunggal punapa Kang Mas Prabu. Tung sahur. Janing aku seneng duwe prajurit kaya ngono. Praya ngono tadi. Lah masuk. Tung sahur. Tetepi ateki gagah perkoso yen to ngayahi kewajiban tansah nuju prana. Di adiku Jagal Yuda Jauh katimbalan. aturmu gawe marming atining pun kakang. Sesuk-sesune sira kudu jumeneng ning Prajaga Yo ngono. Abine Jagal Abu apa? Wah, tung sahur. Lah kowe piye Di? Panjenengan ningali kula. Anggen kula gala wetah sagunging para kaneman wonten Gua Seluman. Iya piye? Menika sedaya sagunging para kaneman kula jaki omben. Mas. Hei. Piye? Hei. Ngapunten sinuwun. Boten usah nesu panjenengan. Aku wis kandha wola-wali. Sing kaya ngono ki kudu dikiwakne. Besok-besok yen kowe omben pun kakang jaku. Ngapunten Kang. Tegese iki dijak ngelingke bocah-bocah kowe to. Oh, tegesipun kados ngaten. Mulane aja salah penampa to Diajen. Nggih. Niku wonten tegese. Tegese apa Di? Omben niku oleh-oleh sing kegladan ngoten kaya sesanggungan. Panjenengan kesusun nesu. Awak barangnya salah penapa panjenengan penjelasane ndak keri ya. Oh, sampean ra gelem ngrungokne dhisik apa? Gas ngendi? Kang Mas nanti geleng-geleng. Kula niki prajurit ingkang dengkung. Oh iya to. Jenengan perjatos napa mboten? Jane rada ora percaya. Nek yen to ngrungokke tembungmu kuwi sethithik rada percaya aku. Ah, nggih ngoten lho. Lah kae piye diku ragil kae? Ayo Di, matur dhewe. Hei, kene rada maju. Rada maju. Ditimbali kok malah turu ki. Kok sajaipun menika nyandang gerak to Kang Mas? Ketoke. Pangapunten dalam 1000 kula dijegal kalih manusia gondrong lho. Sing kereng
to sing kereng. Ayo dole bintang sing kereng. Ayo matur. Kejaduk mik. Iki piye to biasa ya? Biasae kowe lagi nandang gerah. Mboten saknikipun waras Wis pi Oh wis laras. sampun kabeh pawartaning kon munidake kewajiban anggen kula nyoh pancen kuwi sing tak pikir. dereng. Oke ndang matur. Jek mikir. Anggen kula sabiyantu kalian Kang Mas Gondrong sak menika sampun rampung. Anindake kewajiban apa? Omben Loh, Iki tunggale iki. tirose mboten ngoten umure kok balik. Apa mau? Iling-ilinge sing kedaden ngoten. oh ngono. Nggih. Yo. Aturmu tak tampa. Nggih. Sawetara lungguh sing kepenak yo. Mangestaken. Adikku Jakal Sasi Kula dawuh Kang Mas. sethithik ana sing tak takokake marang adikku Jakal Sasi ngenani kang mbokmu Jakalwati. Kang Mbok, babakan napa to Kang Mas? Pun kakang wis kebak pelaporaning Ban Byoto Cedi yen to adikku Jakalwati pegaweane amung ana pasepen. Wayahe mangan ora ngersake mangan. Wayahe bubuk ora bisa bubuk kuwi apa ya tenan to diatur. Nggih. Niku. Yen ngono bener. Leres menika Kang Mas. Mbok menawa adikku Jakal Sasi ngerti apa to kawigatening kang mbokmu Jakalwati di. Nanging babakan menika kula mboten mangertosi lho Kang. Oh yen ngono rugi nggonku takon karo kowe to. Jane ning apa to jane? Kok guyu ayu di apa? Panjenengan iki napa to Kang Mbok? Lho kok dadak to? Sapa to sing mbok dadaki? Diajeng, Jauh. diajeng Jakalwati. Timbali Kang Mas. Timbali ke lo. Diajeng Jakalwati. Wati. Di adikku Jakalwati. Kang Mbok. Apa cah ditimbali wong tuwa kok malah Piye Kang Mas? Kok yo ning kene lho sampean ngono kok ning kene. ning kene iki tegese apa to wiwit mau pun kakang ning kene kok. Ah, Kang Mas. Kang Mas Jaya Kusuma ki kok ngono to? Loh. Kok Kang Mas Jaya Kusuma Itu. to Kang Mbok? Kaya bagus banget. Cok. Nih. Apa aku ki bagus to? Yongke. Ature adikku ki bocah bagus. Bagus kok dipek dhewe to Kang Mas Jaya Kusuma. Kang Mbok. Dilarang lho. Kok ya tiduri to Kang Mbok? Diajeng, Kulite diajeng Jakalwati. Dawa kula Kang Mas. Coba dulunen diajeng aku rakamu. Alah. Aku rakamu Prabu Jakalabilawa. Mas Jakalabilawa ora ono sing ana Kang Mas Jaya Kusuma. Kok ya tiduri to? Niku sinten? Kang Mas Jaya Kusuma lho iki diajeng. Kang Mas Jaya Kusuma menika mboten wonten lho Kang Mbok. Ono. Coba dulunen Nih. kae. Iki ono
Joyo Kusumo. Hey! Ayo dong ayo. Hey! paman lho. Oh, yes! Paman. Dodo. Emot Eh, Kang Mas Jaya Kusumo gak enek. Lah iki lho niki. Duduk. Iki. sing Jaya Sadari ya. Kae lho, topi abang enek sadari lho. Jaya Sadari. Jaya sadari sadar gak mari-mari. Ayo to Kang Mas nuk ning kono lho. Nduk, ya Allah, isin didelok sagunging para prajurit, para Nuk kangelan. loro ya Kang Mas. Mosok sampean gak pengen tak nuki. Lho. Didelok Kang Mas Jaya Kusumo niku mboten. boten wonten. Ayo. Mbok ya eling iki. Ayo. Mbok ya diduluri. Iki gara-gara Jaya Sadari kaya ngene. Isih karo para kawula lho, Kang Bos. Kata para kawula, panjenengan apa boten isin? Aku. Ayo. Aku nyapa. Tresno nggih, Tresno panjenengan iku Kang Bos. Nanging ampun gandreng-gandreng ngoten lho. Ya nanging kepriye lho diajeng aku wis kadung jatuh cinta ceblok mati lho diajeng. Wis aku mati tanpa dia lho diajeng. Jaya Kusumo ki saka endi to Kang Bos? Saka pertapang Semailan. Masalah Mbok teko Wis ngene diajeng. pertapan nih. Aku pengen atiku mau gawe seneng lan bunga. Aku pengen mau weni Sukohandroino. Saiki ora. Nanging eling nggih Kang Mbok. Ora usah gandrung-gandrung panjenengan niku. Eling ya Kang Mbok. Iya diajeng. Ayo dipinangkani. Kang Mbok mendang lejar pengganti. Niki minangkani mboten saking aja lali juragan wedhus di. Ah, nggih niku mau saking juragan wedhus nyone katon mriko Mas Eko. Cek cek. Ngapunten nggih nama juragan wedhus saking ning alun. Spesial kagem teman sekolahku Eni Novita, terima kasih ya. Sama-sama. Delok lah kae lho niki. Nduk, Nggih, sing sengkut ya, Nduk. nggih Paman. Kae lho didelok kadangmu saka Jember Ambulu. Ya ampun sinten Kang Mas? Kae lho Mbak Putri. Sugeng Rawuh Mbak Oh, Putri. nggih, Sugeng Rawuh, Mbak Putri. Jelali Mbak enggak. Nyawer ya le Mbak. Oke, spesial kagem Mbak Sasa, Malang, Mariam. Paling wis babu. Bareng Virgo Audio. Si cantiknya Krisna Buana. Susti Mbak Abel. Ya Allah. Ring moto gomarang katon ring ipi apa tariko duwe putra bodho pengen sama Krisna nekani pojaro impi spesial buat bento santeno yo kudu ngerti.
Sampun nggih bos wedhus. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Swaha. Nggih niki minangkani pamutane Mas Jaket Ireng. Heeh kuwi. Ugi spesial agem Kakak Uci Luhut. Minangkani pamundutan nggih. Ugi spesial kagem Bos Wedhus. Nggih Pak Jani niku wau nggih. Krishna buah
spesial Tole Broto dan rombongan. Kesekso kangen. Udan. Sugeng rawuh Mas Unyil. Aja kangen-kangen ya, silakan terus. Spesial juragan. Kangen karo tanda cangir aja, aja ngeliyo. Sekarang Mbak Putri ya. Wasit Sing koyo dewe bersama Mas Danu Kendang asik sekso ayo Ri sadari wase ibu audio
Diajeng Jagalwadi. Ki kula dawuh Kang Mas. Rak yo isiling to Diajeng. Sampun. Yo yen to pancen Diajeng Jagalwadi kepengin diwengku karo sing jenenge Jaya Kusuma bakal tak palilai wadon Diajeng Jagalwadi sing sabar. Jenengan ampun kumbi lho Kang Mas. Ora-orane yen to aku ngapusi marang Diajeng. Ki. Jalaran Diajeng adikku sing tak tresnani. Ning sawetara nunggu sing kepenak ya. Mesti dawuh Kang Mas. Adikku Jagalyuda. Dawuh dalem tak Mas. Sejatine nggonku ngumpulake kabeh para adik-adikku. Ana kawigaten sing bakal tak aturake marang sira kabeh. Monggo walunggo kemawon. Pitados menapa kang dados unek-unek dumateng Dina lan wengi wis aku mau mikirake nggonku sedekep suku tunggal meminta marang Gusti kang gelar jagat jeboling adikku Jagalyuda Gusti menehi parlampito wisin sing tak tampa Arsana dewa tumurun ning Arcapada dewa tumurun ning Arcapada omong Arsana nurunake wahyu perkara wahyu jenenge apa aku ora ngerti ning wahyu bisa tumurun ning Arcapada yen to ana manunggali cangkok Wijaya Mulya karo Kembang Pancawarna dados wahyu menika kagungan sarana mekaten menika. Lajeng kedahipun kados pundi? aku arsa kayuh wahyu kuwi mau wahyu bisa tumunung ning praja Gua Siluman kudu manggo saranane aku kudu bisa mangkaro putri Majapahit sing jenenge Sundarawati. Mapan Diajeng. Kang Mas timune duwe titikan yo. Kabeh kuwi mau mung sarana nggonku arsa kayuh wahyu kuwi Diajeng. Mula saka kuwi adikku kabeh sira arsa tak prangkat tumuju ning praja Majapahit jaluk Sundarawati lajeng benjang kapan yen tawa Majapahit bondo kalani Majapahit bakal tak biuki padang sayuta mula saka kuwi kabeh para prajurit sira metun jaba tatanan prajurit sak cukupe. Adik-adikku putri kabeh Ki kan kula dawuh Kang Mas. yen to pancen sira kepin kaya apa Pak Suryani calon kambomu Diajeng Jagalwati Jagalsari lan kabeh adik-adik tak keparengake derek tumuju ning Majapahit.
asa tumuju wonten ing praja Majapahit. Nanging boten kados wengkon praja